Bantarangin minangka sambeting kondo. Sinten to ingkang lenggah angrenggani praja Bantarangin riku? Sayekti ingkang aja juluk Klono Prabu Joko Narendra Muda gagah singgah tur prakoso. Nalika semanten nedeng gandrung kapirangu kalian Kusumayu ing Kediri Dewi Sekartaji pramila kaya wong edan ginawe kaya wong baring tinabuan. Sang Prabu ngantos supe Purwaduksina wauta kocap ingkang rayi Klono Tirta Kancana inggih Klono Jayapuspita tan kodal gen nyang lilipur malah sang nata anggung wiraga gegambyongan. Sinebos agunging para adya para sentana meskaranipun Kakang Nimas Sekartaji mesem saka sadelerengan minangka pamurunging laya Nimas garwaku Sekartaji Sekartaji monggo dipun lajengaken mumung tesih kebul kebul mawa mabur put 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 nyemplung kali. Wong edan.
Wong Gusti ini lagi ngelamong edan ke ngelangan kau ini malah dibacot-bacot lagi. Lah aku lalu ngelak. Meng ngelajengakan wawangsa yang poro nimpuno. Guru kenceng berdiri. Anak murid pieno. Kenceng diacer-acer. Berlari kok diacer-acer. Ngawur baik. Kula aturi emut koko Prabu, ruru widoro, widarane mateng-mateng. Sing ngunduh Prabu Klono, sing nampani Sekar Taji. Asore la sore, ya nona. Asore la sore, ya nona. Sore la sore, ya nona datang marene, datang marene, datang marene, kau sudah marene. Kuning terlalu kuning roro pintro niatku ini ngeranggeh rokok sebalik kuming. Wah iya cek iling jurus barang tau. Oh iling kayak nganggo kembangan kaya gini. Oh Sherlock parah nih. Oh. Sebalik kuming jaran pikar layo ngetan besok kalah kepadok polisi pak terol kok ngedan-edan malah petakilan turut dopo lagi ngelinting udut ape-ape mbakone kecer mawut-mawut. Angge saking sampean nudut kemasan kathah kok ya ijik nglinting. Yayi Sekar Taji garwaning pun kakang. Mbek-mbek meong wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Mling mlung mling mlong. Mling mlong mling mlong mlong duh leduk cahayang ranu kang suryo Oh.
sore-sore kok muni monggang. Niki monggang nopo? Nopo monggang bakdo? Nopo monggang petalon? Ah menika naminipun gongso monggang Kiai Udanarum. Oh lah mau ngelih niku saben menapa? Oh mau ngelipun menika wiwit tanggal gangsal mulut. Menika kagem ngombyongi kagungan dalem gongso sekaten miyos saking kraton dateng kagungan dalem Masjid Agung. Walah boten. Jenengan iki kok pinter men to? Mula dokter kok pripun boten pinter. Lah sak barese jeneng sampean niku sinten to? Menawi panjenengan dangu kalian kula KRAT Kanjeng Raden Haryo Tumenggung. Truno Puspa Mlaya Pengrawit. Lho. Lah kok jenenge akeh meni sing menehi mara tuwa pira, Rok? Lho, Truno menika nek kula nderek Kepatihan. Puspa menika nek kula nderek Kadipaten. Lah nek mlaya menika nek kula nderek Kesepuhan golongan tengen, nek pengrawit nderek Kesepuhan golongan kiwa. Wo. Lah kok ubet men sampean? Lho ubet nang goleke anak opo piye to? Lah nek niku seba bareng-bareng seban biukan terus jenengan pripun? Lah kula masuk angin teng omah. Masuk angin kok direncanae lho. Oh lah. Boten. Niki sekaten niku lak jare kaitane kalih gamelan sekaten. Gamelan sekaten niku pripun to? Oh, njenengan niku nek takon kudu kalih kula. Bab gamelan sekaten niku. Niku lho. Pun kula jejer-jejer wonten sing kula sendekke barang. Lho. Gamelan sekaten kok disendekke piye? Lah gonge niku to. Gamelan sekaten lak sing gonge dawa terus disebul bubu. Roji ro nem bubu nem roji lu roji bubu. Gamelan sekaten kuwi iki gamelan gumbeng ya. Gamelan sekaten ini mboten ngoten unine. Lah cobi unine pripun? Ah cobi menika dipun racikaken saking bonang ladrangipun rambu. Geter-geter. Wong niki kok apa gamelan sekaten iki nganggo gong Cina kok nganti geter-geter. Lah banjur nek pun tanggal 12 mulut, wah bar 12 mulut niku kondur gongso gamelane mlebu dateng kraton. Napa nggih wonten tamu? Oh enten, Tuan Gubernur. Oh anek mau sinuwun kormate nganggo munggang. Lah nek Tuan Gubernur, kormate nganggo apa? Wah, kormate menawi pinuju tindak badhe minggah stinggilnya kormate untung tok ndak nong. Mbok padake bintang tamu ana apa piye? Tuan Gubernur kok dipadake penyanyi ngawur wae.
Lah terus ngangge pripun? Yo nganggo tengorok lho, tengorone niku. Nah, ini. Cara militer. Wah, mau pun jelungan gak iso, cara iso. Ini. Dot titu. Dot titu. Dot titit. Titu. Kok ya munine ngono, as trompet tok. Mosok trompet munine manguk ngawur wae. Lah terus nek bar ngoten niku, ha terus ngangge taptu tengoro. Wah, ngoten. Om ho hanper. Siter kewir. Sitap kewir. Lah terus ada-ada maju jalan. Hip. Ah. Tung tung. Tanggal rolas mulut nggih to. Wau Kanjeng Gubernur sampun rawuh. Lah terus. Lah niki lho pasar maleme lak rame. Kacang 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 kacang. Enak rasanya. Halal lho. Kalau Anda sakit gigi. Pakai Moonlight. Tahu bulat digoreng mendadak 500-an. Enyoy. Ngok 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 ngok. Lah kok eneng barang kaya ngono ya apa? Wong niku kereta kelinci juragane kula. Ora genah. Kae lho kagungan dalem pareden. Oh nggih nggih nggih. Wah, ndang direngke ning ndang. Awas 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 awas. Eh minggir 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 minggir. Bagi yang memiliki motor dengan plat awas, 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 minggir, minggir, mas, minggir, mas, minggir, mas, minggir, minggir, minggir. Awas, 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 nabrak. Oh, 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 sing tertib, sing tertib. Wah, ngawur, wae. Oh, oh, oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Lah wong urung tekan masjid tok entekno mengko. Es jan-jan. Ayo ditengarani. Ben padha sumingkir. Wah. Oh. Tengarani napa? Wah nganggo senapan ngono, prajurit sora gene kok. Wah. Oh. Ayo. Bergedel. Bergedel. Kok unine bergedel iki to? Oh, bedel-bedelku kok sak senengku to. Ora muni. Oh, mecen. Ah, wis piye iki? Iki kuwi entuk-entukane wong ra persiapan ya kaya ngono kuwi.
kok suwe ra bareng ki piye? Wong suwe mboten sowan kok nggih. Lah menika gunungane sampun prapta wonten ing Mejet Agung. Salajengipun lah niki mboten enten kaume. Ha kula lak nggih saged dadi kaum to. Anggur brewok ngeten kok mau meyakinkan. Oh nek dadi kaum iki jenengan apa nggih duwe jeneng Arab? Nggih duwe. Kula niku Ahmad Gubrasman nggih. Kok Gubrasman iki tiwas Gubras ora keduman. Nggih. Monggo nedha. Bapak pengulu menika dipun dongani kagungan dalem aja dalem marden. Nggih sendika. Monggo para sederek kula aturi sami tadah. Amin. Menika donga tulak bilahi wekasan slamet nyuwunaken kawulijenganing bangsa lan negari kita sarta karaton dalem lan praja dalem. Mekaten nggih. Nggih, monggo a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin. Hamda naimin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yang bagi li jalali wa jikal kandim ma'adhimu sultanik. Allahumma inna nas'alku salamatan fi dinina. Wa barokatan fi rizekina. Wa ziyadatan fi ngilmina. Wa afiatan fi jasadina. Wa taubatan qoblal maut. Wa rahmatan ngindal maut. Wa mahfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Amin. Wa najata minan nar. Wal ghafwa ngindal hisab. Amin. Rabbana atina fi dunia hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa kina adabanar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sumangka terus-terus umbar. Lindu bumi konjeng kumaludra guntur katuk ong umutkan soloniti umembak penyu kumambang kumuruh mawali antuhu sang Wisnu Bathara dan lah wong ana pas sewekon malah jag-jagan dolanan sekaten wong durung mletek mulut monggo nek diparani ndarak wis ning gamelane tenan piye ya. Hei bocah bogis kula kae tonotani candaken leboke pakunjaran diguyang dikramasi didusi. Yai Klono Jaya Puspito, kalau ini nggih wonten timbalan ini nggih dawuh Koko Prabu. Aran pawartane. Anggonira sun utus nonjok nawala panglamar marang negara ing Kediri. Koko Prabu sing saektosipun waleh-waleh menapa anggen kula sowan dhateng praja ing Kediri ngaturaken niwala panglamar suraos ngebonen-bonen jang hanje jawah sonten. Dateng Dewi Sekartaji wangsulan saking negari Kediri. Inggih menika Koko Prabu. Anggenipun benjing pangarak ing temanten kedah nitih kereta layon. Prodo muntap ler kinetap tuko yayasinipi. Cocopan ngawing-ngawing ngong kumedot padoning hati neto kotak ngundarandir sinabet merang sekedeng pol mubal danan di en hot verdomse. Wong Daha, wong Kediri, ora lono butine. Eh, Patih Bujangganong, kau lono non wonten timbalan ing kadhawuh. Sawe gak no para wadya bugis petang pemancat. Kepung negara Kediri, kae bubar kocar kacir.
Anggih Dewi Angreni. Mapan wonten ing Prana Jiwan. Tinilar dening Engkang Raka. Panji kesatrian. Marmo. Hanggung karuna siang lan ratri. Tan wonten ingkang cinaketaken. Kejawi namung Nyai Emban Condong. Kalian ingkang rayi kaipe Dyahayu Ragil Kuning ingkang minangka patarosan rainten kelawan ratri pramila hanggung ngimur-imur dumateng ingkang Raka Mbak Ayu Dewi Angreni. Dadya kaget kadara wekasan gupuh ngacarani rawuhnya ingkang katemben prapti.